Ayo ngadeg yuk. Satu jiwa Pak Yirno. La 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 la. Kopimu pancen mamu wong ngadon sing kenal kanel kalau disit bayar ramokal ake wong lanang pada sambut langit itu domai caplang ini kang bawor nembang kang bawor tayeng nonton wayang main jakan nyater mobil koronan yang dilakoni wang bakule kopi pada tumbas selfie ngomong garing Facebook ya Pak Sarigun Pak Biru langsung ke Mas Kopi oh nggih wong ayu kopimu pancen maherel nal kanel jaluk disin bayar keri ora rewel ora mokal lake penggemar pada kecantel ngarang dewek ya bebas ya iya Dawano eling-eling Banyumasan Mbak Sikus karo Mbak Rini eling-eling eling anak najan tua najan tua Rama Rama gesor kelasa anak geseker rumang sapora jajan yang bakal kayu Gus diparingi kae Gus
Singko sasaris megot. Matur nuwun Pak Kumis, mugi-mugi berkah. Amin. Amin. Egotane siku senang. Segotan mbek 50.000. Pokoke ya ngungguli mau bengi, Mbok. Ya iya percaya. Mboten lah. Mila Mbak Gus, Mangga. dadi wong seniman yen lagi diparingi laris, diparingi ketrima aja sombong ya, Mbak. Inggih leres. Uripe seorang seniman ku ya kudu ana penggemari, kudu ana penanggape. Leres utama niku. Utama, Mbak. Nggih. Upama dalang niku kaya niku. Pripun? Wayangane apik, sulukane apik, sabetane apik. Lah sing nanggap ki apik apa ora? Nah, enten apa mboten? Enten apa mboten? Nggih. Ya pancen sindene kaya kowe dandan ayu-ayu ngger ora ana sing nanggap ya tetep nelang saja Gus. Yan langsa lah. Ditanggap. Kowe nanggap ya. Iya. Agi ora ana sing nonton be. Beda rasane. Beda nggih. Dilalah kanggo wis ditarik-tarik golek pupuran kandele ora rumah udan deres. Sing nonton siapa? Kodhok. Kodok. Ngisor panggung tekdung iki. Nggih. Mbok nelangsa Gus. Nelangsa banget. Mulane ucapna terima kasih utamane karo para penanggap. Nggih. Enggane nyong nang aring kene wis diaku sedulur temenanan. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Desa Gandusari dan Gantel Jaya. Inggih. Tujuane wayangan Ya. siji mempererat persatuan dan kesatuan. Cocok. Contone anggerana wayang sing nonton ora mung priyayi Gandusari tok lho. Tapi Dari berbagai kabupaten, nggih. dari berbagai kalangan, ada yang pejabat, ada yang petani, juga ada yang pedagang. Tapi kalau nonton wayang bareng di sini menyampirkan pangkat derajatnya tetap menikmati hiburan wayang. Tepuk tangan untuk kerukunan para penonton. Nggih. Weh hikmah Gus. Hikmahe ya. Ping pindho Pindo. peningkatan UMKM. Apa kue? Lah sih para pedagang Iya. umpamane wong iki ora ana wayang kuwi ora dodol sinanggili kae ya. Nggih. Saora-orane mbus seperpirane ana bakul gembus, bakul pecel, bakul soto, bakul bakso, bakul warung, Iya. rames, bakul lentrok, dadar gulung. Ora ketang seperpirane opes kabeh kuwi padha mengais rejeki lantaran wong sing nanggap wayang. Leres. Ya mung dalang nyung ya dalang sapa bae maksude. Nggih. Wis dadi tradisi sing jeneng wayang nang daerah Kebumen wong ora mung siji, mawi payu kabeh. Tepuk tangan untuk para pedagang. Laris kabeh pokoknya. Laris kabeh. Nggih. Terus maning anak hikmah masih. Nah, kreatif. Yang ngono angger seniman ora ditanggap mbok beku. Ajek bae. Ya ora gar mikirna, lah mikirna apa wong sing nanggap ora nana. Oh, nggih, ana sing nang- Tetep kadang-kadang nang aringat ning beda ngerake sing nanggap. Latihan kok dibayar ya Gus. Nggih, sekar dimatok. Rasane ya semangat mbok. Kudu nggih. Dadi sawore sing ning gemien jaman tahun 2013 degane urung bisa sing nges, urung bisa sing lucu, urung sing bisa nganggo semu. Saora-orane wong sering mbah kawruh. Nggih. Ning waton gelem belajar, angger sing ora belajar ya wajib bae. Tidak ada kemajuan. Ya iya mulane aku njaluk karo si Mbak. Loh, lemboten lho. Ora apa-apa ya yo tak pasrahke Mbak. Jus Sumiati. Nggih, niki pokoke ngaturaken matur sembah nuwun dhateng kula dadi nunut rejeki. Moga-moga sedaya amal saenipun panjenengan menika dipun lintu dening Gusti Allah langkung Amin. kathah, langkung berkah. Amin. Lan ugi kagem sedaya para rawuh, para penonton nggih ngaturaken matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu nggih. Sampun ngansani kula sekanca rombongan ngodik dibatiri balike disangoni ya disugatani pepek prenek apa bayana. Tepuk tangan untuk panitia penyelenggara dan warga masyarakat Gandusari luar biasa. Kesuwun banget poke. Ya saiki kulit dadi seniman yo kepiye kudu iso menghibur. Mangga. Waktune iki ana sejam paling ora mengko jam 3 ya kudu labu wayang meneh. Siap. Dadi wayangan saiki aja pancal wayah. Nggih. Ngantono pamundutan sing urung diaturke, Mbak. Utamane sing saka panitia. Nggih, mangga. Kan Mas Petruk nggih. Menawi dereng menika wakil Pak Komandan Kodirun bilih kemarin nglati 2
duet kan Mbak. Selarase pelok bem monggo dipun dinding pelok bem. Monggo Pak Komandan, Pak Kesti. Efisien waktu ya Mbak. Tambah bengi tambah rame. Monggo Pak Komandan. Wilujeng dalu, Wilujeng dalu gi Pak Komandan. kaberkahan, Amin. kekuatan, Amin. khususipun kagem marga pribumi. Pak Kumis, kami yang ngaturi Pak Eko. Siap. Bapak Kumis jadi jajar enten Jadi kali. jajar nih ya. Oh, Aja nggih, siap. badhe anu niku Kang. Nggih kanten. Badhe ngitanaken Di sedulur kula mangke regane nggih manut jenengan. Ning sing kinten-kinten mangke kula lewiyane ulih air. Penyaron kuthok arep mayang awan kok njaluk air kok. Ya bener, Mbok. Ya Ya bener. larang kae mbok karo nyong. Ah, jelas. Men lah, terima dadi wong tua nggih Ya Pak. kudu. Monggo Penyemangat. mriki. Nikah cilik tuku motor gede kok ngapa? Nggo ngesuk Pak mbok nang SMKI kayak gitu. Mbok anu Lah niku enten kanca kula sing wonten niku. nggih. Pak Dalang niku. Ketinggalan duk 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 duk. Nggih. Mau bedor biasa bedor. Ngader tidur tipe Kaya karo sapa lah. Kaya karo Kanca dhewe. Go Pak dipun dinding nggih. Lintang Asmara. Semangat. Siang
Mugi-mugi kanthi lagu Lintang Asmara Sakda ini berkah tumrap Gandusari Lantil Jaya. Ah wonten iki ngersake grigis niki. Arayuda Rizki sang Candi Wulan lan ugi Mas Adit Sukomulyo. Wis wiwinku ya win. Bapak pucung tutup belum pisang acung aman. Sangkane ing sabra ngone-ngone Mas Manuel ujung lembean krono Ya. Grigis. Pokoknya waktu sejam kudu digunakan lagune kudu rame. Mengko bar wiwin nembang mungkin Bapak nikah Jumadi biasanya ya nyumbang lagu saking Dan Ramil. Tesi mboten. Nggih biasanya nyumbang lagu. Pokoknya tebagilah waktune saking Babinsak warasan mbok pilih. Kali Purwo dalemipun nggih, Mbak. Nyung ben asine nunggal kecamatan lho, Mbak. Oh nggih. Nyung ki asine bocah Gemawang. Asline. Asline nyung renang Gandusari. Sekolahku kemben nang ring SMP Negeri Kanak Warasan. Oh nggih. Sing pinggire Selor Kebrek. Gerjayeng lah pegri. Berarti kata kancane ta mriki. Layakeh banget. Iya ngeranu sing sekolah bareng kanyo kae Pak Eko sing sekolah nang SMP Negeri Harjo. Pak Markus nyong lagi nang laboratorium pintu digugah. Dari mana kamu? Saya habis kanggo Pak. Apa itu kanggo? Kanggo itu nabui wayang Pak. Nah, oke pada apal ring nyong. Nggih. Pitku mbiyen apik dhewe polang paleng kayu leweli. Melu dalang soro nang puring pite tugel nang glonggong. Dene pit ngasih tugel. Nah pokoknya anggar kowe ngerti cilikan kula werunyong sengit. Kelambine ketek-ketek. Ora duwe biyu ngalawi. Asal gelem tabah. Ning anggar wis rekasan dengar bayi sidane kejungkel. Kadang tarunanipun Bapak Kades Sukomulyo. Hey. Singkus. Singkusku. Hello Kitty. Hey, Hello Kitty. Kuryang. Yeah.
cantik. Kari manis, yang manis tambah. Iya, sip. Ojo longgase, satu lagi eman-eman. Golek ngenteni suwe-suwe. Nembange mung sepisan. Jela. Ke Taman Asmara. Ya. Nggih. Pokoknya ben kabeh padha ke Taman Asmara karo Mbak Wiwin Sindo. Ya Allah. Ya ora Wiwin Sindo tok wong niki be kathah prawan. Ya ora wani ring puan. Lah, emang Wiwin Sindo duwe prawan. Ya. Hah? Lah mau sih Betul. koperasi. Koperasi. Artinya apa mau ngelalen? komunitas penggemar Randa Manak Siji. Manak Siji. Disingkat Oh, koperasi. di sini ada Randa Anak Siji. Oh, nggak tahu itu. Oh iya. Ada apa enggak para penonton? Paling ngacung ngarep-ngarepnya nih. Gue anggar kayak gue Tangan kan. ngacung sih, Gue Rep, kayak iso. gue kandingan sing nang video wingi gue. Oh iya. Persis. Siki wis ngerti wong. Apa gue jimat apa? Oh. Ini kan wis disyaratin nang kaki sidin tadi Oh siki wis. iya. Ampuh niku anu Pak Sidin niku pokoke. Pak Sidin niku mboten spesialis nambani wong mendem tok. Napa? Justru itu yang bagus, berarti kan dia itu izin dulu. Bareng Ya. gue Wiwin ngantek kelalen. Ya ngono Mas. Nggih boten. Anu dhuwure bae Mas ya kuwe. Terus nyong takon kaki Sidin, apa seneng Pak Sidin? Seneng banget. Ya. Lah itu kan saling tolong menolong. Ya rombongan dia kayak gue lah. Ya iya. Kaki Sidin ke melu nyong yo ora pamrih duit kae. Pamrih golek sedulur kepengin diperintahi nang Ndoro Wiyoga. Nang aja to ya. Sing penting nek seduluran nggih Pak Sidin. Pundi sih? Oh, nggih. Seneng mboten Pak karo Seneng mboten, Sidin? Pak? Pengen ngeroki sinden maning mboten, Pak? Ngesuk Pak ngeroke Yuniarti Pak. Men mari Pak diruat Pak. Yo nembang maning wis lucu iki. Ke Taman Asmara. Dari From Purwokerto. Semakin di hati. Saben wayah sirwangi mripatku ora bisa turu. Ya. Nembang dangdut masih pas sing oke.
Ratu Jiwandan. Yeay. Hey. La, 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 la. Sengkok min yeay. Jadi kepotan. Bingung rasane hatiku. Ya yo ya yo yo ya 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 besok awan wengi sampun iki matur nuwun. sami-sami genyong duwe isnen anyar ge. Kok katemen Isnen. Iya, sing bodol rakang. Suwun ya tip. Pira ge tip? Harus dibayar. Gratis. Monggo Pak Jumadi mbok pilih kemarin badhe maringi berkah Bapak saking komandan kita. Monggo dados minggah panggung. Monggo Pak Komandan. Lagune nopo? Ayo sing urung nembang sapa? Mbak Sikus, Mbak Irma. Monggo Dan. Sepoti perahu layar, ayo. Yo kanca ning kese gembira. Ayo terus. Santri lulusan pondok, yoi.
rame yo. Jarum yoi. Purworejonan Mbak. Pamundhut saking para sutresna. Mas Ari Dermawan Sundalu Jarum jarum wong manis semarang jarum manis. Matur suwun Pak. matur nuwun Pak. Nggih, matur suwun. Sampak Solo tercepat setelah ini nggih. Persiapan